kau kasih, kau sayang, kau kasih, kau sayang. Hurra hore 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 hurra hore. Ayo. Oh ya. Oh ya. Ayo ayo. Oh iya. Oh iya. Ôi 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 hốt nhau hurra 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 hurra. Ayo yuk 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 yuk. Sita solae atut suprana wiwit soder saya ekleter awet sukarana tanpa miyarsa soder anggelia kumrega ing awang-awang sek-sek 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 buka siti cocok sek-sek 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 buka siti cocok sek-sek kosong-kosong Bu. Oh iya. Yuk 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 atur posisi. Bundel pacul tuh kemilingan nunggu wakul kul kemilingan wakul di pasakane tadi salatar wakul limpah sakane tadi salatar bundel pacul tuh kemilingan yuki wakul kul kemilingan wakul limpah sakane tadi salatar wakul limpah sakane tadi salatar bundel pacul tuh kemilingan wakul kul kemilingan wakul limpah sakane tadi salatar wakul limpah sakane tadi salatar gundul pacul cul kemilingan yuki wakul kul kemilingan wakul limpah sakane tadi salatar wakul limpah sakane tadi salatar. La ayo ayo ayo
nadyan cilik utute Bul kibul, bul kibul, bul kibul, ayo dong. Yen tong lire sing kira-kira. iya yo Yen tong lire sing kira-kira. yo Sing dilire ora rumangsa. lo Sing duwe bojo aja dirusui. Ora. Sing duwe bojo aja dirusui. Ora, Cuk, ora. Wong sing lekan sing pirang-pirang. Bul kibul, ayo yo. yo jalake sing ra bisa oceh yo jalake sing ra bisa oceh pakatono telote kaku Sing ora Aku apa sarung kalungan. Aku apa sarung kalungan. Sing kasuwun sing abang biru. Aku apa bojo colongan bener. Aku bojo colongan sing tak suwun sowan penghulu Yo prakoto padha nonton jadilan kumpulan manunggal tri sejati aja kete alun
bagus matur nuwun dumateng para pamirsa matur nuwun dumateng para pamirsa A E E A E E A E A O U iya E O E Oh ya oh ya A O ini bagian Nuri lah opo to kanca ati karep lara ra gelem rekoso budidaya pancen kabeh padha pengen urip mulya wiwitan rekoso pancen nyoto as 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 nhau lo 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 wele lah opo to kanca ati karep lara ra gelem rekoso budidaya pancen kabeh padha pengen urip mulya wiwitan rekoso pancen nyoto iya lo ayo
Syukur-syukur mata mata
mateni bocah nek urip golek duit. Yuk. Yo, monggo pintu masuk kasih jalan monggo. Asu. Aku pun jangan dikasih kembali nama ini. Dia suka lari-lari sambil bermain-main. Heli kemari, ayo lari-lari. Heli Kemari, ayo nyanyi lagi. Oi, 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 oi. Heri. Aku punya anjing kecil, ku beri nama Yani. Dia senang berlari-lari sambil menari-nari. Heri, kemari, ayo lari-lari. Heri, kemari, ayo nyanyi lagi. Yuk. Kok. Cine ceri meko tombo Prenan kembangan ding pambuti monggo senajan tuwa pikun yen tandikane rasa mereka tarto pakartine ilmu luhur kang tumraping tanah Jawi ageming haji. Ayo Mas Hari. Os. Aku masih seperti yang dulu. Masa ta Mas Kuncung. Tenan nih Sampai
ini tak ingin aku sendiri. Ku cari damai bersama bayanganmu, hangat pelukan yang masih ku rasa. Kau kasih, kau sayang, kau kasih, kau sayang. Monggo, cuma para penonton ikan cerak Blumbang Celeng. Semoga kalau tadi nanti mundur, monggo. Mungkin tidak kecipratan banyu celeng. Ini jari marahin awet nambut. Jare Syekh Budi. Banyu celeng para awet 6 jam. Iya yo ya. Oh ya, yo ya. Lo. Iya, yo. Yo. Oh Ya. Oh, yo. Lo ya. Oh, ya. iya yo ya. Oh ya. Ya. Oh iya. Oh ya, yo. Ora. Oi. Oh iya. Lo. Oh ya. Yo. Yo. Ora. Nek ra kowe ora. Oh ya. Ayo. Ayo, sing durung adus sisan. Bondes. Ya. TKT Banyu Celeng marai awet 6 kok. Ah iya. Ya, tadi adik sudah memberi himbauan. Apa itu? Adik Huda sudah memberikan himbauan Iya. bahwa Manu Country sejati was. Sajose. Upama rambut sekar melati. Aku kumbang indah sari. Sing sayo sing rukun. Upama
wong manis aku kang bakal liwati Ya yo yo ya yo Larak disamperke omahe cerak ra kamperke sing sayang sing rukun Aja citra lho Mas Kuncung. ora nek cidra Wis janji lho iki. janji ya Aja citra tenan. heeh dang iya tak enteni jane Ayo aku ya wis ngenteni. nek apa krasa ngono lho Umbuh ning krasa apa malah bali. ambuh Nalikan nira ing dalu atiku ayo lamun sira wong ayu nganti mati ora bakal ai lakae lintake mlaku Manugal riset satu asik yo ayo yo hiya hiya Woi hiya hiya woi hiya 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 Upama sliramu sekar belati ayo aku kaki dari lara disamperke omahe cerak ra kamperke upama sliramu pergi wong manis aku kang bakal lewati iya iyo iyo iya iyo ayo ngetan bali kula napa sadyane kelakon panen panen Niterasa jagat raya daya ekako Ukir lan samudra Pipalik tua saya mempeng Nora ilang pematise aduh Dadi ati saklawase Dadine ojo gitu Udah Citra Rai Ora aku ngenteni kok Tumben makate dhewe akan terus apa Lemah banget toh Cidro barang. Aku mangkat dhewe ra apa-apa bali ana sing iso dicangking Weh Mbak ini pulang sama siapa? Aku sendiri Mas. Ya aku karo Mas Soleh Ora kaya ngono. Aku ra apa-apa. Ra apa-apa kan nginep Terak. sih. Nah, pulang apa nginep? Nginep Nginep ra apa-apa. Tekate Nginep nang lah. Bali omeh ngopo? tekate nang omahe dhewe ya. Yo, makate jemuah baline Senin Larang disampirke main terarang ngampirke Iya.
Kusuman ning ati Dungo bagus hati omongan kamu bisa gawe tentreming atiku ayo salahmu dewi terus kelingan jroning ati sak bedane bumi. Iya. Ho. Wes rumawis tolak balak sekolah. Dosa yayi anggra ketok sesaji. kakakku trono kuniro asung pamujo apa minta nugro saking yawiti kang becik ketite kang olo bakal ketara sesantine rahayu risa jati pancen jaya Hoya yo Hoya yo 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 Selamat. Ayo. Yuk, di sana masjid. Ayo. Bocah gundul kalon kidul gawa ke Ayo. yo Selamat
Rahayu, Selamat selamat. rahayu. Rahayu sing nangkep. Rahayu sing nyanyi. Iya. Kondur, kondur. Iya, iya. Weh. Yo. Order, order. Sakno, sakno. Aduh duh. Ben anak ralali wong tua. Ora ora. Iya yo. Iya yo. Aduh romo ibu apuranen aku yen ana salah lan lumotu karo pangsati aku duweni dosa nganti saiki isih rasa ning dada. Rina bengi lalali paksa tetemo memuji marah aku osot mungkin kalito maring pangapura urip tentramaya uga ganti mulya. Nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana 1001 sing wani nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana 1001 sing lali. Sumber gandeng dono ono sukune wong tuwa wong nganu suci dadi kancarane Suwarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang suci gedhe kandarane. Selamat, selamat, selamat. Rahayu, rahayu. Kondur.